Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Samenika cikal bakal channel ten desa Blimbing Gathak Sukoharjo. Badhe sowan Eyang Kyai Rangga Kusuma ingkang babat cikal bakal Gathak. Dek wau ten dalan dek wau pasar Gathak. Lah niki ten kali, ten jembatanipun. Nah, jembatanipun ten kali. Lah niku masuk ten gang pinggir kali. Badhe sowan Eyang Kyai Rangga Kusuma ingkang babat cikal bakal Gathak Sukoharjo. Niki tanggal 11 dinten Selasa tanggal 11 Maret 2025 cikal bakal channel badhe sowan Eyang Kyai Rangga Kusuma kang babat cikal bakal Gathak Sukoharjo. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Rangga Kusuma, kula paring mangertos makomipun nggih punika pinggir kali, pinggir jembatan. Menika enten bendungan ten Gathak nika jembatan nika masuk nggih masuke mung 30 meter niku. Lah makomipun menika kula ndewa sampun suluk, sampun donga, kirim donga kalih nyuwun dumateng para leluhur dipangestunan restu. Sak sampune nembe ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur nguri-nguri budaya Jawi. Nggih punika makomipun Eyang Kyai Rangga Kusuma. Eyang Kyai Rangga Kusuma niki garwanipun Nyai Rangga Kusuma. Makomipun ageng niku. Setunggal komplek makome kalih Eyang Kyai Rangga Kusuma kalih Eyang Nyai Rangga Kusuma. Nika nek ajeng sesireh dalu-dalu tafakur saged mriki. Nika makomipun kula damel durasi gangsal menit niki nembe 3 menit. Niki enten wit kamboja niki. Informasine saking cikal bakal channel sowan ten Eyang Kyai Rangga Kusuma sak meter riyen dulur-dulur niki dinten Selasa tanggal 11 Maret 2025. Mbok menawi cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di subscribe, saged di share kalih di like. Matur nuwun.